urip daning hati tang bisa ambedahku taning pasti. Budi tayani manungso tan bisa hang mungkuli garis saha kodrat ingkang kawasa. Nalika samono ana titeng jawa tengkang asipat jalu tanam pipawestri. Sumedyan kali badhe ana tepi upacara adat panggih. Panggih mengkwerdi pangudi gambuing penggalih. Panggih pun serat mojo pinanganten putri sesilih diayu lanjar indar setelesan bagus Andika Komarudin. Laju-laju usah mengtengkati sigro jemangkah bagus Andika Komarudin lumampah kanti lon-lonan tepuk ing satur netro handayani satur hamastani papat netro paningal ros ketering manah risang pinanganten sarimbit arso habe balang gantal kawinastan gondang kasih iwak gondang tutur punopo tombenggah wardinipun gantal kang dumati suruh kang metemurose lidenteng alit tinalenan lawe menang mugiyo pinanganten sarimbit sampun kaiket prasejeng janji kang budi luhur manunggaling cipta rasa miyah budi karsanipun manunggalipun risang pinanganten sarimbit usan untuk serat kekancingan saking kantor KUA Kecamatan Toroh sah mungging penatan negari sah mungging penatan agami laju-laju dia ayu lanjar indar sih sumbah ing kalbu nanduaken raos kalih manunggal dados tunggal rasa kalih nyawiji dadi sawiji daya-daya bagus Andika Komarudin hamurakane upacara adat wiji dadi kanthi cacahan hanapak antigo tinapak suku padha pecahipun antigo mengku pralampito uwal saking tanggung jawabipun tiyang sepuh kalih mandiring pribadi lelumban wonten jagatipun bebrayan agung hanitih baitaning asmoro arasa winijan sekar triwarmo jroning boker rencana tiyah ayu lanjar indar sih hamid ji'i ampianipun kengroko mawi sekar triwarno jroning boker rencana nunggih sekar mawar sekar melati mbah sekar kantil sekar mawar panglucuting riyo katresnan pun serat mojo pinanganten sarimbit boten saged linawarsa sinten kemawon sekar melati katresnan serat mojo pinanganten sarimbit tansah mbau dendo nyokrowati saboyo pati saboyo bukti pindane mbak Tuwi karo Pak Dwi Kempul keketraket ning jaga jarak sekar kantil mugi tansah kumantil saklebeting jojo miyah sanubari kumantil wit donya prapto ing dalahan mangkono cekat trajanipun ibu pangrenggo busana sanggar ayu aulia arasa pinanganten sarimbit hanindakaken upacara adat krobongan ateges wonten sarasarana pinanganten sarimbit hanulat edi entaing budaya tulus budaya ateges mubah musing penggalih dening tulus salwiring pakarti ingkang tumus saking teling wardoyo hanulat ki joko tarupi wa dewi nawang wulan arso olah bogo kinaryo sarat sarono wonten pawon kang dumadi saking dedebok wonten gendogo ondel kukusan soho pari sauli jejering satrio tomo miwah ratu prameswari noto tinon saking mandruwo kinaryo hanet tepi adat wit diwidono adat mengkuat di toto coro wit di gusti dono paweweh adat ingkang sampun kalimprah ing maladan ngampok kedung banteng di moro toro risang pinangan ten sarimbit arso lumampah hangat dari upacara adat adang adangan adkes ora tenanan sarat sarono usah mengtegati risang pinangan ten sarimbit sumangkah lumangku pibah kak ungkulan sekar mangoyang gagar mayang kayu lepu diwontaru ya sekar kalanggengan kang hamayungi wananiro putro pinanganten sarimbit sakedap kandek putro pinanganten kakung hanyogo akan kajeng parandini pinanganten putri kandek hambuka kekep kayak ngopoleh wadang durung mateng
laju-laju dipun terasakan malih hangin pun hagu bengi wibah langit teri wujud dipun pawon boten nami hadkes ketuk pinanganten kakung kok meluadang nanging jejeri satrio tomo bekti soho tersenat pun dateng ing kenggarwo ing mangke hangin pun lumban wonten jagatipun bebrayan agung badhe hangraosaken pahit soho getiripun tiang bebrayan agung dadi ana asin ana pedes dirasake wong loro wong omah-omah sawetawis linampahan malih putra pinanganten kakung kandhek malih hanyogaken kajeng parandene pinanganten putri hambuka kekep dadi leh mak leh ngai sayur iki krasa asin apa pedes lon-lonang tindakira putra pinanganten sarimbit anggenipun keparung ulah boga dering sembuh do paripurna samono katingal saking katebihan sang brahmana ratu prameswari iwah sang raja sadina purna ing gatih anggenipun keparung ulah boga sekur arsa tinumplak jroning tambirukmi geragapan ingkang putra pinanganten kakung ha ngasta wujudin tambir wiwah hangasto ilir sekul badhe kailiran nanging jejere satriya tamu parantene purna anggenipun olah buku boten kesesa dahar parantene tansah emut dhateng pangasane Gusti saha nut agami ingkang rinasuk ing jiwangkanipun sarar-sarana arsa kasingetaken regenipun ibu pangrego busana sanggar ayu aulia tatarias pinangan ten sarimbit arsa hangadani titi laksono ingkang badhe lumampah candhakipun sarat-sarono kasingetaken dening kadang-kadang paniti laksono iwa kadang juru ayu sanggaryas aulia ingkang mapan wijil saking pertapan bugel tuwung wengkon geyer sanggaryas ingkang sampun kuncore ngasmo sain denging bawono laju-laju Johang Rantu tumapaing titilak sorengkan badhe lumampah hanya mektaken sedaya borampen mangkono arso hangadane upacara adat nggih adat bedudukan sarat-sarono sesaji wonten genaga sangkepipun pinuwakaten tanggaping sasmita ginelak suwuk gong solo kononto rinenggo kadang madya laras hangadane upacara adat bedudukan pinanganten putri ibu sawiyem telasan putra keluarga ageng simbahipun miwah keluarga ageng kaki miwah nilisan bapak Ari Soni Budiyono ibu Leswati telasan pembundin wajib ingkang pareng ndherekaken upacara adat bedudukan awet desa mawa cara negara mawa tata kinaryohan tetepi adat engkal wampah ing laladan ngampok kedung banteng timoro Bapak Ibu pinanganten sarimbit telasan simbahipun kalamunto tasih wonten monggo. Monggo Bapak Ibu ripun pinanganten telasan simbahipun ingkang pareng nderek hangom yongi bedudukan kula dereken siaga ing ati monggo dipun digerakkan lumantar juru ayu sanggaryas aulia Jangan
sambutipun gendogo kaget truk pamipati ibu samiyem boten pati-pati kaget truk gendogo hadagi kocah pamripun jerakot sumbirakan tersarimbit manggono sinegen kata-kata matio aras bawani walang alisi godong kayu samirono datan lumampak kangkap ya rasu amung suarane pratunggu kinaryo asung sasmito pinang anten sarimbit arso kan jajaraken jajar semanting sirikepan mawi sindur sindur hati keselendang kang hamuri rekto miaseto abang kelan putih sindur kang warni abang kelan putih atges wani bebener wedi marakane setan rinengkul kenempit kempit risang pinanganten sarimbit kaboyong manjing ing sasana dampar tenggo kebak rasa pangati-hati iwah kebak rasa kumangulo keluar bageng ibu sawiyem hamboyong putra pinanganten sarimbit mapan ing sasana dampar kencono samono usatoto tukak ing sasana dampar denggo risang pinanganten sarimbit arso kalenggahaken ing sasana dampar kencono regenipun ibu pangrego busana sanggar ayu aulia tatarias risang pinanganten sarimbit arso kadanan wujudipun bobot timbang enggang putra pinanganten sarimbit lenggah wentes kanan wah wentes kiri karangkul pamedanganipun ugi pangutas paraning griya ibu sawiyem akhiripun keparahan imbang putra pinanganten sarimbit mboten bang cinde bang jiladan pundi putra mantu pundi putran pun pribadi ing mangke badhe kaguluan prahmir kadhi putran pun pribadi ingkang lair saking kukarepanipun ibu usa bobot usa timbang bebasan trahing sutresna rembesing madu bibit bebet telasan bobot sampun amurat satraju dados satu pramanipun mangkono purno hanggripun harimbang putra pinanganten sarimbit regenipun ibu pangrego busana lante ping panggraito risang pinanganten sarimbit arso hangat dari nunggih adicara wujudipun kacar kucur tampa guna kaya sang dia ayu lanjar indarsi hang gelar kacukumboyo linem en kloso bongko bagus andika komarudin hang asto wujudipun tilam lampus kang isiripun kacang kawak dele kawak was jenar cinarup arto gobang sedoyo kuwijan ingkang sarwe kawak kasuntak dateng pangkonipun dia ayu lanjar indarsi tan wonten ingkang kacicir guna kaya wasembada kasuntak arso kawungkus kanthi permati tandha yektinipun bagus andika komarudin dadya prawira ingkang tanggung jawab asok guna kaya dhateng ingkang garwa
entuk kaya akeh diwenehke kabeh. Samono sembodo kawungkus kanthi permati, daya-daya katuraken dening Rama padhalasan ibu. Mboten nami asuh londong pengareng-areng. Wujudipun pinanganten sarimbit raos tresna saha bektidipun dhateng pirisepuh kekalih. Mugi saged to kesangipun putra pinanganten sarimbit jumbuh kang saru ginayu. Sembodo kang saru sirdya miyah basuki kang saru kaesti. Ugi tundhanipun putra pinanganten sarimbit nemah ana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah gesang ingkang istiqomah. Sembodo hangaturaken wujudipun guna kaya risang pinanganten sarimbit arsa ngadani upacara adat kembul bujana Andrawina ya winastan dahar kembul. Dahar sampun hamasten nedha kembul bujana sesarengan pindhanipun pesta raja. Hangasta wujudipun piring kencana kang isinipun sekul putih memplak jangkep sak lawuhipun lamantep. Dulang dinulang linampahan sacendok mboko sacendok nanging sacendok sampun karos tumpuk awit ngraosaken bombong saha lingsem jroning penggalih. Anggenipun dahar sacendok sampun karos tuwuk sigra hangunjuk toya perwita sari. Toyo sampun hamasteni banyu perwita bening. Sari-sari ning toyo ingkang mapan ing padusunan ngampok kedung banteng dimoro. Wening sipto manteping ati. Mohong dateng arsan pun gusti ingkang murbing dumati. Akhiripun hangunjuk toyo mugio. Enggalo pikanto opratimo kang bisa bangkit toto jalmo. Luringgih golek kencana kang hawujud momongan minangka rengganing balwis musaha talining katresnan. Samono paripurna akhiripun hakunjuk toya wening ya banyu panguripan. Banyu perwita suci ya perwita sari. Dasar cekat-ceket ibu pangrenggo busana risang pinanganten sarimbit tumuli mandap saking kursi dampar dento pinurwakan hang leleh porang duwung wiwah hang lepas porang canelo lampahipun sesedyo anlir kadya soto petarangan. Mboten nami singklar saking dawuhipun pangeran saha ngegung-agungaken sesaming jalmo wujudipun putra pinanganten sarimbit badhe unjuk pangabekti ham gambaraken ujaring para pinter saha para winasis biridullah ridullah walidin ridane Gusti jalaran idi pangestu saha idi pangestu sanggane para rakuh. Mugi handayan anu gesangipun putra pinanganten sarimbit tumuli sumungkem hangaras pepadaning Rama telasan ibu. Sakala putra pinanganten sarimbit eling marang purwaning dumadi saha eling marang purwaduk sena. Pilih Rama mekaten janma kang kinaryo lantaripun temu saha hakukir jiwa raganipun. Saha silih gumanti sumungkem hangaras pepadaning ibu. Awit ibu mekaten janma kang kinaryo papan yoga brata nacandra dasa hari lamaripun ing Gokarba. Hangandhut sangang sasi sepuluh wengi miwah hang nglairaken wonten ing jagat Padhang. Hang kula wentah wiwit agal alit wiwit timur ngantos akhir dewasa tumuli akhir dewasa uwal saking tanggung jawabipun tiyang sepuh kekalih. Rama telasan ibu bebasan hanampi sungkem pangabektipun putra kekalih panyayah hanetesaken riwi mewah handawaken mas putra ning bantala.
Rahayu engkang tinuju Rarjo Karumaksono Titi Laksono upot suratat daup soho pangipun pirangkan tersarimbit tan manggih setunggal punopo punopo.